Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat beraktivitas kembali. Jangan lupa sarapan dan ngopi. Monggo enter jalanan dari Mas Wandra, Pulau Jambi. Sun karep no iso ambiriko selawase omong ambiriko tapi kelendi mane ceritane wis beda saiki ne riko wis ngono iko liya. Sungkarno bisa Amerika selawase omong Amerika tapi kelendi maneh ceritane wis beda saiki ne riko wis ono iko sungkarno iso Amerika